mundur sih Mas Adit. Oh iya. Saya Bu. Warungnya kula sami dipotane mboten kenging napa. Iki jaring kan sapu. Baca ketemangan kula. Pas aja kita pinturan ini Iki telinga tunggal kali tulang kan sawelas. Kan sawelas iki lak ipun nggih pun nawis. Entah ipun iki apa nawis. nggih Kayak sekel. Oh, mboten ngasih sekel. ada balung Wiwit atrium tase. oh tahun 90-an lho Asli pundi Bu? Risik riyen nggih laden tukang. Langsung sekolah muda. wonten Bu ngasinan ngasinannya pundi dulu Niku oh oh nggih udah lama Bu jualan tengkleng di sini Bu berapa lama tahun 90-an Atrium 7 tahunan nggih kalau di sini menunya apa saja itu menunya apa saja yang dijual? Nggih men niku tak mboten terlalu. Sego tengkleng. kalau di sini harganya berapaan Bu ada yang pakai Nggih. kecil besar gitu Nggih sing mundhut nyuwune napa menawi nyuwun komplit kepala sepale nggih 50. Padahal kepala kae 150. Kula mau badhe kaki. Kula sing pembeline nyuwune pinten. Ladeni pembeli. Jenenge wong dagang, jenenge wong bodoh nyuwun pembeline. Bu, harganya di sini kan pernah 15 kadang 30. Apakah pernah Ibu meminta harga lebih dari harga yang di pasar itu Bu? Kanton nyuwune pembeli. Nyuwune pembeli nyuwun pipi lidah, kaki, iga-iga, sumsum ngaten iku 50. Lah ngeten lho. Lah ngeten iki sampun tae pun 50. Tae pun 50 kula tesih bayi niki. ini bagiannya apa mau Bu Pun aku badal modal dhewe ya. Ini sudah 50.000 Bu harganya. Lah nggih niki. Lho, ngeten iki lho, utuh lho. itu apa bagian apa mau Niki lidah, niki pipi, niki gaiga, niki pipi malih. Ya Allah ya Rabbi, kula dodol modal dhewe. Anu, Bu, memang harga lidah itu mahal ya Bu ya? ya nggih wong kepala anu mendo mawon siji dereng ditandangi pun 150 lho. Entah niku lho, entah. Niki kula ada sak menten. Lidah niki utuh, pipi utuh. Niki mbuh malih pipi. Niki mbuh iga malih. Mengke sak-sak pembeli nyuwun imbuh. Lho, nyuwun imbuh sungsum ngeten iki. Pripun? Kula niki paribasane yen sepi mawon tombok nggih modal iki. Bu, itu kok harganya yang dipasang sama yang totalnya itu nggak sesuai, kenapa Bu? Nggih kan kanton sing nyuwun pembeline. Oh. Yen nyuwun pembeline nyuwun alit nggih ming telinga setunggal ngaten niku 19.000. Nyuwun kanton pembeline. Ya pembeline nyuwun komplit Bu, kepala sepale nggih. Pripun? Kepala sepale ngeten iki. Kok kula ting masalah niki. Komplit pinten Bu niku Bu artinya? Komplit niki lho. Nggih. Niki pipi sih separuh. Lidah utuh. Niki
Le 50 niki kagene mawon tambah niki selawe Niki paket besar guys yang niki nggih. nggih. Bu, kok ndak diberi harga sesuai gitu Bu? Mana belinya kan ada tulisannya 15.30. Terus Ibu Lah kanton pembeline, nyuwune pembeline ngaten iki kan napa-napa utuh. Yen kula sing ngedoli tok nggih alet nggih 30 nggih. Yen 30 ming niki. Niki entuk Ibu tulang-tulang niki tok. Nggih, yen 30 yen niki tok. Nggih, 30.000 nggih. nggih. wong cilik. Nggih. Bu, Mas arep bae ini peduli wong cilik. Mboten gedeng kalih kula. Boten. Boten. Iki malah ngeluruske sing kalau wingi tanggen. Pokoknya nek sing dugi pesene nopo komplit sampai 50.000 Mas, ngoten. Langsung. Di Kepala setunggal. Ya Pak ya. Pak pun sedotan. Kula rada 10 tahun. Saya porsi murah, oke nang niki. Entah sak warung kula mlebu HP apa sedeng. Mungkin ndak sing tumbas. Ya nggih. Nah, ini sing masake sinten? Sponsor. Sponsor.